Supaya yasin ipi jojobang mawingo-wingo netra kocak ngundarandir kocanane rombran nang pindha kembang ora waribang oh toblas kadang bayu kowe do kemewat wong ngregem jimat kowe durung tau ngerti tandang kridane nata kamangka Prabu Karna Bajusena maju tabrak dong bantengan ilang nyawamu kowe Dikropo kang ngalat sampo samyo ngedali Pikun soroh nyawa kowe. Mati ya wis cucuk uripku ning alam donya. Upamane aku iki cilik lara gedhe temekaning pati, aku muji syukur ana ngersaning Gusti. Menungsa pitungane mung loro. Urip mati bungah susah lanang wadon. Ora usah mejang karo Prabu Karna iblis lanang. Pedhot lambungmu. Dengan wong pikun, ayo. Anu pancen luwih pikun iki jane. Umurku wis atusan taun. Ayo, patenon aku, parat. Mati kowe. Ah!
Ayo Amuksara Mrata, Jaya Mrata imbang-imbang ana aku. Ora-orane yen tak bakal mundur secangkah nandingi kridane Prabu Karna. Ya. Aja bungah-bungah. Peh kowe lagi unggul yudamu. Pusaka ngamoga njata Kunta Wijaya Danu. Mamprung nyawamu. Kasigra risang cenggono ning madyaning rananggono ora nanggono gawe gelar welada Ratu Ngawangga Prabu Karna kang kebrongo tatine ilang pakeme apa ya wis bener yen to dina iki kok ngetoke Kunta Wijaya Danu dhisiki keparinging Gusti sing gawe urip pusakamu ki metune durung dina iki ning kowe wis sumungah sesongaran kowe aja gelo yen to kowe kelangan pusaka ning jroning batinku aku ora bakal milik gamanmu ning aku mung kepengin melehake wong sing tumindak cidra rayekna hati-hati. Jaya Mrata ayo Prabu Karna waspadakno. Aja sumungah, aja sesongaran. Supaya ben pusaka permati. Pusakamu ki pusaka ampuh nanging sing gawa kuwi atine ora resik, atimu ora suci. Gamanu ki ora ndayani apa-apa. Prabu Karna, kowe bakal kelangan gedhen-gedhen pusakamu tak cidra. Wala dalah.
boten nyono pusaka Kuntawijaya Danu dipun rebat karyan Anoman dipun sinyitaken. Aduh paman, persasat sampun lepas bebayu angga kula ical kegiatan kula paman kados pundi. Aduh nggih, sampun boten perlu getuni lelapan kang sampun. Monggo kula dherekaken kundur kemawon dhateng negari Ngastina. Mangke desuti dawuh pangandikanipun ingkang rayi Sinuhun Prabu Duryudana. Paman kula boten badhe wangsul. Kula boten badhe wangsul kula rumaos wirang. Kula isin paman. Kula purun wangsul dhateng negari Ngastina. Menawi sampun wangsul pusaka kula Wijaya Danu paman. Oh. No Prabu Karna. Wong ki yen to kelangan andel pitaya kelangan kekuatan rasane ya kaya ngono kuwi. Mula dadi menungsa kuwi aja sok umuk, aja sok sumbar. Kasekten kuwi ana watese. Menungsa kuwi ora sampurna. Ayo. Yen kowe keweleh nganti kelangan pusaka ngene kepiye kowe? Iki bakal tak aturake nang ngersat Sang Adi Penemban kawan Kesawa Sidi. Risang moho yekti sawusing semedi mungguing patrabaan dangwaning ali wijiling sasangka saking graning arga. Iki kaya si Anoman. Inggih kula Premban. Piye kabare nggonmu trenggalangi mungsuh? Nggih. Perkapeng itu paduka Sang Adi Penemban. Kula saged unggune ngayuda ketitik kula saged ngrebat pusakanipun nata ngamangka Prabu Basukarna senjata Kuntawijaya Danu. Oh ngono. Inggih. Lah banjur karepmu monggo Premban kula aturi nampi. Anoman wonten dawuh. Pusaka iki mbok aturke menyang aku. Inggih Premban. Lah terus kanggo apa? Kangge kegiatan. Kekuatane sapa? Inggih paduka Sang Adi Penemban. Kekuatanku ora merga saka gaman. Kekuatanku ki merga saka batinku. Anoman. Pusaka kaya ngene iki marai sumungah sesungaran sapa sira sapa ingsun
tur aku iki wis ora seneng perang, tak gawe apa pusaka iki. Lan maneh Anoman, wong perang kuwi nek bisa rampung pakaryane ora natoni marang liyan. Yen kowe landhep kowe aja natoni, yen kowe rikat aja ndisiki. Kuwi piwulang cara kuna. Nek lelakon kaya ngene sepira gelane sing duwe pusaka iki. Yen nganti pusaka iki mbok sinyitake, rumangsamu kowe menang. Nek kowe gawe gelaning liyan, tegese najan kowe iki menanga, ora bakal antuk nugraha saka keparinging Gusti. Aduh, lajeng paduka Sang Adi Penembahan kados pundi? Menapa mboten kersa nampi? Anoman persajan bae aku ora butuh gaman iki. Tak nggo apa? Menawi ngaten, kula nyuwun titip kemawon. Oh, titip. Inggih Penembahan. Yen ta wis mbok titipe menyang aku, karepmu pusaka menika tembenipun kula aturi maringaken dumateng kadang panengah Pandhawa satriya Madukara Raden Janaka. Jalaran kula ngertos pusaka menika rumiyin sampun ate kangge rebatan Raden Permadi kaliyan Suryaputra nggih Prabu Karna menika. Nyatanipun pusaka menika kenging Prabu Karna. Mila pusaka menika kula aturi maringaken kaliyan Raden Janaka tembenipun. Pamrihmu apa yen to Raden Janaka tak aturi pusaka iki tembenipun kenging kangge kekiyatanipun Raden Arjuna. Menawi sampun dumados perang ageng Barata Yudha Jaya binangun, tatantu menika ageng pigunanipun saged unggule ngayudha Raden Janaka. Ha yen kaya ngono kuwi padha wae kowe iki ngremehke karo Raden Janaka. Dadi Janaka ki ora menang karo mungsuhe nek ora disokong karo gaman iki ngono. Lah aku nek tanpa bener iki piye to awakku iki. Matur piye-piye kok jer kleru terus awakku. Anoman wonten dawuh. Yo wis saiki ngono bae. Reneng kowe iki ya wis nindakake jejiban. Wis notohake jiwa raga. Banget panarimaku kowe bisa ngreksa katentremaning kutha Runggu. Jumbuh kelawan aturmu mau. Pusaka iki supaya diaturake karo Raden Janaka. Nek ngono to karepmu? Inggih, Penembahan. Ya wis saiki ngono bae. Tetep ana aturmu. Golek ana Raden Janaka sak ketemune. Oh, ngaten. Iya, ya wis ketemu boyongen. Yang pertapan kutha Runggu kene. Nggih, ngestaken dawuh paduka. Anoman nggonmu ngadhep ana ngersane Sang Adi Penembahan berkah pengedune si Kakang aku wis entuk pengalembana. Sapa sing ngalem karo kowe? Ya Sang Adi Penembahan. Ora iso ngalembana apa wong malah kowe didukani ditutuh to karo Sang Adi Penembahan. Aja ngapusi karo wong tuwa. Aku wong kaya ngene mbok apusi. Ya to? Kowe didukane karo Sang Adi Penembahan. Paribasan menang aja ngasorake ngluruk tanpa bola. Nek kowe rumangsa rikat kowe aja disiki, nek landhep aja natoni ya ngono ora. Lah kok kowe ngerti? Aku ngrungokke mawon. Nek kowe ora roh, lah iya ngerti. Mula bola-bali aku ora omong Tanoman, arep kepiye wae ora sah kowe umuk. Aja sumungah sesongaran. Engko ndak ngurangi bobot kasatriyanmu.
Tak pikir-pikir bener pengendikamu Kakang. Nah terus aku didhawuhi ngupaya kadang panengah Pandhawa Raden Janaka. Ngono. Iya. Ya wis nek pancen mengkono, ya tindakno. Aja nganti nglirwake kewajiban. Sing ade penembahan Begawan Kesawa Sidhi kuwi aja nganti dienggo sembranan kae malati tenan lho Anuman. Iya Kakang.